Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Muhammad Syakirun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirun ngono lho, aja mok tambah-tambah dawa. Lha mboten nyatanipun nggih mekaten angger kula sowan mrika ngoten niku para tangga tepaling jenengan le Mas Tani. Wo badhe sowan wonten daleme Abah Haji Muhammad Sakidul ngoten niku. Gatekne tanggaku. Kowe padune arek utang duweke dadi. Jenengku didhuwur-dhuwurke. Nggih. Ning pomo utang teng jenengan niku memper kok, Bah. Nuwun sewu. Adatipun kula niteni menawi Desember, Januari, Februari menika dalang niku sepi. Jenengan kok sik ketok gleleng banget niki sian. Lah aku dagelan ngeyel. Tegese ngeyel pripun? Tanggap ora butuhe teko. Kaya dalu niki nggih ngoten. Lho nek iki sambang sedulur. Nggih. Aku ora tahu. Dadi minjing paminipun kalih ibu menika monggo Pak Kirun kagem transport mboten kersa nggih, Pak. Jere sapa ya gelem. Jenengan niki ditakoni molak-malik, jare sambang sedulur. Ha diparingi ibu kondang kok ora ditolaki kok dudu kere. Ngono. Nggih. Ku jane nyapa keplak-keplok bocah kuwi. Nyeluk suguhane kaya pramuka. Plok. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki golek tombo. Tombo pripun? Tombo seneng. Lah sakniki kula lagi teko ten pojokan ngarep mriku wau. Nggih. Wis dilingi-lingi wong. Lho, iki Pak Kirun to? Nggih. Jenengan ditakoni. Nggih. Lah Bagio Kolik ning ndi? Nggih. Batinku Sandirana ning ndi? Ora duwe TV wong ki. Ha takon tetep tak wangsuli to. Adile wong takon diwangsuli. Kanca-kanca kula nika mpun seda, mpun meninggal. Ngono ki ora muni nalillahi. Lah kok karo nyawang aku ngalih batene po. Lah kowe kok urung. Matane. Lah nggih. Dagelan karek aku iki kok. Nggih. Dagelan profesional ugi ngasta nuwun sewu napa Bu Kesi nika? Guru utawi dosen empu paripurna wonten ISI Surakarta dan juga menjadi penasihat Pepadi Pusat. Itulah Abah Kirun. Mulane aku nek petuk dalang iku kudu tak nasihati. Niku ra almarhum Mas Kondang, Mas Haji Kondang. Nggih. Aku ketua umum Pepadi sampean kudu Pepadi Pusat penasihat lho. Bah, nggih aku. Kersa jenengan. Lho gelem no, wong diperintah Mas Kondang. Nggih. Apa pengen ra ditanggap po? Iya. Ukurane kaya kuwi. Perintah apa Mas Kondang budal. Lah bareng tak gagas-gagas. Nggih. Arep ngasih nasihat sikit, wong mayange ya laris. Arep nasihati Kangko ya laris, Mas Yoyo ya laris, dalang-dalang laris kabeh. Terus nasihatku ki apa? Lah kok enek dalang sitok sing angel tak nasihati. Sinten menika? Sapa nen ora klentreng. Wangel tuturane kae. Nggih. Dinasihati angel Ram. Nggih. Niki lho putra panjenengan Mas Senoaji karo Mbak Ayu menika anggenipun sampun minggah wonten gapurane ngawurip netepi bebrayan agung menika tetep nyuwun wujudipun sembur donga saking pinisepuh mliginipun panjenengan Mbah. Ingkang wigati. Nggih. Manten dalu punika berbobot. Tegese? Lah gedine sakmono kuwi Iwan barang kuwi. Gedhi iki. Nggih. Ora berbobot lho. Iwan ki gedhi. Untuk bojo ya cilik ngono. Lah ki Aji kok bojone ya cilik nih. Aku mbayangne kuwi polahe terus piye aku. Ngono. Mboten salah dibayangke nyatane sing nglakoni ya oke-oke saja kok jenengan. Manten sakniki napa iso dinasihati. Nggih. Wong nek manten biyen niku ora lugu-lugu bocah perawan desa. Nggih. Kaya Bu Haja Istiqomah karo Mas Kondang ngono kuwi biyen manten kuno. Manten sakniki sarjana kabeh kok.
wong sarjana kabeh wis ngerti karepe urip. Ora enek tuturane ya wis kono karepku kono. Pancene dalu niki luar biasa. Dek dalu kula nggih nunggoni ten Gedhong. Nggih, nalika resepsi nggih. Nggih. Ten Bandung kula mboten saged sowan Pak Haji Sukiman. Nggih saged kula pas download wedding niki kula ndugi mriki. Mboyong temanten ngunduh manten, Mbah. Lah ya download wedding. Download ki ngunduh, wedding ki manten. Dadi ngunduh manten ki bahasa gaule download wedding. Sinau ta. Dak bolak-balik dagelamu jo klitik kae. Lagi iki modern iki download wedding kok ya. Nggih. Ingkang wigati. Nggih. Wong tuwa kaya Pak Haji Sukiman. Nggih. Kados Bu Hajah kondang istiqomah ngoten iki. Wong tuwa kerja ki nggo apa? Nyambut gawe monggo nyenengne anak. Ten Gedhong kaya ngoten, ten bakso ta kuwi. Oh sik temang mejang sik kok urung-urung ngurusi panganan gumun aku. Aku nek roh bakso rumangsaku kaya kowe ya yogane terus telap. Hati-hati nek mencelat. Nggih ta? Terus prihatine wong tuwa iki kanggo anak. Lah anak-anake padha mudenga. Almarhum Pak Haji Kondang, Bu Istiqomah, leh mantu kaya ngene dek bengi. Mergo nek ora bodho mensyukuri sok-sok salah tampa. Tegese pripun? Nah niki rak Bu Kondang wong kecukupan. Leres. Pak Haji Sukiman kecukupan. Turah. Ngen kula niku enek wong mantu jane ya ora anu tapi digedhek-gedhekne. Nah, kotake kosong. Buane ra nutupi. Lah kok mantene lanang diceluk kalih maratuwane. Nggih. Le sok sing ngarep kuwi kowe lho. Ngarep kuwi kowe dikira diwarisi omah. Jebule kon nyewa terop kon bayari kabeh. Karepe iki ngarepi kowe. Lah iki ayu ya ngono yu. Aji engko nek kowe ning dalem Bandung ya menyesuaikan karo ning Bandung kono. Iki maune ya mung latar biasa ngono ae. Nggih. Nggih ta? Nggih. Bareng ana manten wayang lho dipasang terop. Iki ya mbung ngurmati awakmu tok kuwi. Ning ya sewengi iki tok. Saulan dipasangene mbokmu tele-tele no. Bu Kondang. Ya ora wong ya kagungane dhewe kok ya. Lho lah nyewa lapangane? Oh iya, Dik. Iki lapangan RB ya, Mbah. Iya ngono. Kaya ning Gedhong dek bengi ya ngono. Nggih. Mula diarani mbah-mbah biyen ratu sedalu raja sedina. Lho. Raja semalam prameswari sewengi. Ya ning Gedhong tok kuwi dek iki. Pakaianmu ya beda. Tamu paling jas, batikan. Awakmu dandani raja. Ayu dandani prameswari. Wah. Wong ngadep kowe mesti ndingkluk kabeh. Selamat ya. Ning ya mung dek bengi tok kuwi. Jajal kowe dandano manten kuwi seminggu ning pasar kono. Bu Kondang ra wis dipaido lah ya anake Pak Kondang saiki kok edan. Ya ta, makane raja sedina ratu sedalu. Empan papan nggih mila. Empan papan. Nggih. Ayu ya ngono, Nduk. Kowe nang omah kene, ya ta? Engko bengi kuwi Bu Kondang arep liwat kamarmu sikile jinjit. Ben ora ganggu ya. Aja rame-rame. Mantene turu. Wis sesuk kuwi lho ora ewang-ewang apa-apa. Bu Kondang ya ora ndukani. Terus manten kok ora prameswari kok. Wis sesuk yo bubu ana ning kene. Ngampek tangi jam 4 sore. Bu Kondang ya ora mungkin ndukani. Terus 3 dina kowe ya ora didukani. Ning genep sak wulan. Bangkong yo.
tangga-tangga ngelokne. Mantune Bu Kondang ki anu pekok. Makanya cepat menyesuaikan. Wih. Mila tiyang rabi niku mboten namung bebrayanipun kakung lan putri, ning sing dirabekke niku keluarganipun. Saya melih kados Bapak Dr. Sukiman menika kalih keluarga Ibu Hajah Istiqomah Pak Kondang Sutrisno Suwargi menika sampun sae, sampun raket supeket anggenipun pasederekan mila nggih dadosipun sedaya sarwi sae, Pak. Malam benjang tanggal 17 menika dipun boyong dhateng Sragen. Nah, mriku nggih wayangan melih. Lah wong Pak Sukiman dhewe ya iso ngasta. Oh, nggih, nggih. Ya iso ndalang. Pak Kondang ya iso ndalang. Dadi iki keluarga seniman. Ning kula ndek kenangan kali Pak Sukiman. Napa? Ngantos sapriki arep gugat ki arep tak tuntut ki piye? Napa perkarane? Ha mayang ning gone Mas Mantep. Nggih. Mangke dalu dagelanipun kirun. Nggih, Sing alhamdulillah. teko Kamerun e. Ngasem. Aku ngampek matur Pak Sukiman, kirun sing asli niki lho aku. Kene 15 e, Kamerun 7,5 ya. Kerong yuta setengah nyang. Ya, kali kula nek Iwan niku cek radek iso guyon grapyak. Nek Mas Haji niku wong jenenge anak meneng ora patek kakan ngendika. Nggih. Mula ayu ya ngono yu. Bojomu ki ora patek gelem ngomong. Wong wedok ki sing tanggap sasmita. Nah, kuwi. Kuwi upamane Mas Iwan ki nyandak sendok karo piring. Mas Haji nyandak sendok karo piring. Ayu yo ndang nyiapne daharan, berarti Mas Iwan, Mas Haji arep dahar. Nggih. Mas Haji nyandak siduk sabun anduk. Ayu yo ndang nyiapne ubur rampe tinggu siram Mas Haji, berarti Mas Haji arep siram. Tanggap sasmita. Tanggap sasmita. Nek Mas Haji ki wis cul katok sarungan tok. Mlebu kamar, Terus kuwi ayu ndang nyiapne remason mergo arep kerokan. Gak enek. kaya manten tuweke kerokan. Oke. Kula niki nek manten anyar ngeten iki ya. Nggih. Juwengkel karo Satpol PP. Loh, perkarane apa Satpol PP? Karo polisi. Kok saged? Ha kula umur swidak. Nggih. Bojo kula ya wis tuwek. Lah kok Dek Juni tahun ngarep nika. Ulang tahun 15 tahun perkawinan. Lah kok mbisiki kula. Mbah, nek nyeluk kula Mbah Kung, apa? Ulang tahun lho sesuk perkawinan. Nek apa to wis tuwek? Mbok Ayu to nostalgia. Kadeh, romantis iki. Ku mau ngomongne wong. Mboten. Kula nggih dhewe, Pak. Mau ngomongne ora? Ora. Bareng wis. Kok iso ora diomongne wong wis live streaming barang. Ha iya. Bojoku akhirnya tak golekne hotel 250-an. Jenengane dagelan kondang kaya mung 250. Ngirit. Mbok kaya Santika apa piye ngono kuwi? Horizon apa piye? Duwe sapa calangan telue batal kabeh kok. Bareng wis entuk hotel, bojo kula jak, yuk kene. Ya wis, sewengi ya. Nggih. Bojo kula mlebu kamar, AC kula kakne, aku ya mlebu. Ku mau ngomongne wong. Engkel. Mau ngomongne wong ora. Kula nganti wis ngempet ambekan terus piye ngono lho. Pulahe wong tuwek lho. Ya gitu ya nostalgia wong manten tuwek. Nggih. Lawang dinan tutup. Iya no, ndang dasteran aku. Dek. Lah kok Mbah Edok kademen. Kaya tikus keleh turu. Kerukupan anu spray ngono. Nggih. Barang ngono kono gletak. Aku salin kaos cangklek sarungan. Nah, iki. Ku mau ngomongne wong. Mau ngomongne wong ora? Gak. Mbah Edok gletak
Aku neng kamar mandi, njaba lawang didodok. Duk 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 duk. Ayo keluar. Maksiat ini. Selingkuh. Satpol PP alah cahe jane cilik mentolo ngwetak aku. Karo polisi iki mblorot no kathoke. Keluar, keluar. Oh, duk duk duk. Lah tak buka. Enten napa to, Mas? Selingkuh. Nggawa cewek. Walah, Mas. Iki bojoku ya, Mas. Mana surat nikah? Picek ora? Turu karo bojone kon gawa surat nikah iki. Ngeyel. Terus piye kuwi? Ayo. Ah, kantor pos. Ke pos. Kowe arepe kirim Surat surat opo ya? kantorku lho, kantorku. Neng pos. Neng pos. Ayo, pos. Aku gregeten. Lah wong karo bojone wonge ya wis tuwek lho bojoku. Rupane ra memper kok arep neng pos. Akhire Mbak Idok turu tak buka sarunge. Anu jarike ngene. Mas, iki lho badhok kenek doyan nang. Wong rupane wis kaya ngene uga ning pos. Ngisinya gagelaken aku ngono. Terus polisine lah kok ngalih karo ya wis ngono kuwi. Makane ngono wong tuwek nostalgia ya ngono. Nggih. Rumangsaku alhamdulillah. Nggih, Pak. Kangen kula kalih Jakarta. Nggih, nggih. Nun sewu kula menika nggih nyinau kula menika nggih mengamati. Rumiyin menawi pepunden kula Bapak Haji Kondang Sutrisno Tatik Sugeng niku wayang niku sangat merebak, sangat merekah, sangat napa niku sering digelar wonten ing Jakarta Raya. Ning sak menika sak sampunipun panjenenganipun menika seda, kok semunipun wayang menika radi redup. Panyuwun kula mugi-mugi wonten generasi Pak Kondang yang lain yang akan mengibarkan bendera wayang untuk pecinta Jakarta yang tercinta niku, Pak. Wong sugih niku kathah. Leres. Wong duwe jabatan niku ya kathah. Nggih. Duwe kebijakan itu ya ada. Leres. Tapi sing ikhlas tulus ngrukepi budaya ya mung Mas Haji Kondang Sutrisno. Tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Dari berapa hasil kerjanya hanya untuk wayang, untuk budaya. Nggih. Luar biasa. Separuh hidupnya memang untuk wayang. Lah iya. Lah iki enek calon telu ya ora enek sing ngomong wayang. Bingung go golek duit sukses mbuh. Ora enek iki sing ngomongke, "Ayo kita wayang no gek enek bodho bisuke cangkeme mbuh kek cacah." Cacah kae mbuh karepe kae. Lah nggih. Monggo pondasine Nusantara yang terkuat itu pada budaya nggih, Pak. Kuwi nek wong krungu saiki kabeh budhek kok. Lah biyen ki sampean ora ngalami wong aku ki nderekke Mas Mantep, Mas Anom. Nggih. Mbah Gino. Leres. Mas Purboy lagi-lagi iki ae. Zaman semono nuwun sewu tak sebut zaman Mbah Harto. Kuwi kementerian semua wayangan. Pak Kusmas Batu Bara, Pak Biji Sumarlin, Pak Emil Salim, Pak Ginanjar Kartasasmita, Bu Nani Sudarsono, Bu Susalikin Murpratomo, Pak Surono, Pak Susilo Sudarman, terus sampai Pak Harmoko, sampai sing Mbau Rekso Taman Mini, Bopo Haji Sampurno. Semua kementerian wayangan. Lah saiki Kementerian Pendidikan Kebudayaan kuwi ya budhek kok. Wah enek wayang ora enek. Mbok menawi dereng, Mbah. Dereng apa 10 tahun bosok kok dereng. Urung sing Kementerian Menpora, zaman Pak Akbar Tanjung. Nggih. Mbuh, biyen tenan. Nggih. Dagelan iki bendina nang Jakarta. Nggih. Saiki bosok ra enek wong nangkap wayang. Ya ben Promotor wontenipun festival dalang anak utawi dalang bocah nasional adalah almarhum Ki Kondang Sutrisno. Monggo sakmenika generasi dalang anak niku kuwatah sanget, Mbak. Gek ikhlas. Gek ikhlas lahir batin. Mas Kondang gawe festival dalang bocah, festival dalang remaja. Menyiapkan wayang generasi. pirang kotak dienggo hadiah. Nggih. Diragati dhewe. Loh. Coba Mas Kondang. Nggih. Leh pengen budaya iki lestari. Leh pengen wayang kulit iki tetep ngrembaka.
Dan dalang yang sekarang tuh luar biasa. Kuwabeh laris. Mas Cahyo, Mas Kangko, Mas Sigit. Wah, jualang pokoknya sa Indonesia, Lampung, Pekanbaru. Saya nyekseni. Aku kulino neng Banjarmasin, neng Kalimantan, neng Samarinda, sampai Pekanbaru, sampai Kampar, sampai Sumatera Selatan, sampai Ambon. Wayang tetap lestari. Leres, nggih. Luar biasa. Nggih. Belum kula nggih mboten menutup napa niku mata nuwun sewu. Kula rumiyin menika dadi dalang ingkang katrok pol-pole nggih wilayah Ngawi Madiun niku. Kula saged pentas wonten ing Kazakhstan, pentas wonten Thailand sebagai duta Indonesia, walaupun berangkatnya dengan pepadi, namun sponsor utamanya adalah Bapak Haji Kondang Sutrisno rumiyin menika. Nggih. Nuwun sewu, pancene luar biasa. Wayang ora iso pisah karo masyarakat Indonesia khususnya wong Jawa. Niku kula nekseni merga kula ngetute Mbah Gondo Buwana, Mbah Gondo Wajiran, Mbah Darman. Ya ta Mbah Ponia, Mbah Pringgo, Mbah Panut Darmoko, dalang-dalang sepuh. Ternyata wayang tidak bisa hilang karena isi Bandung, isi Bali, isi Jogja, isi Surakarta mencetuskan dalang-dalang muda yang profesional dan laris. Amin, amin ya rabbal alamin. Lah kok denge nek tokoh ki nyangkem ning pakelirane Warsena Sleng. Lah nggih. Pripun? Sleng pas mayang, lah oknum kuwi mau diunggahne. Kula pun pesen kok Mas Sleng kalih cah-cah sing belajar dalang, cah cilik-cilik belajar dalang. Ora sandalang. Dalang iki nek tuwek matine delak-delak, uripe delak-delak kaya kula. Lho wong kok diukur dheke. Lah Kang Salam ki ra duwe apa-apa, ayem tentrem kok. Ayo to Mas Sukron nelorke sampean, Mas Sakri sampean wis nelorke segelar Brahma, Mas Kangko. Jadi jangan mematahkan semangat anak-anak yang mau belajar dalang karena di situ membentuk karakter bangsa. Lah kok muni-muni jere aja belajar dalang, cah cilik-cilik wis tak penging engko nek tuwek dalak-delak uripe. Lah kok diukur dheke wong dheke dalang ora payu, ya ora gablek apa-apa. Mulane bosok aku. Nggih leres kok, Mbah, nggih. Cangkeme batinku. Nggih. Wong dalang saiki sugih-sugih kok. Mulane kula ngomong kali Mas Kangko kali sampean Mas Bayu Haji. Nggih. Apike wong nika dituku mawon. Sak omahe. Wong kok dituku lho padake barang. Dalang dianggep melarat, dalang ki ukurane dudu bondo, dudu laris, ayem tentrem lan budaya. Nembang kok teko ndi aku. Sekedap kula tak ngaturi besanipun Bu Istiqomah menika ugi seniman dalang hebat nggih. Oh iya no, iya. Bapak Ki Sri Susilo Tengkleng yang telah mencetuskan lagu yang viral yaiku Imbangono Katresnanku. Nggih. Monggo Pak Tengkleng pinarak mriki. Mas aja dipleroki. Mas aja dipleroki. Karepku jalani. Monggo Pak Tengkleng yo. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Yo sing eling matur nuwun Pak Koko Koko toyo ajene bener kandamu Sugeng dalu Kanjeng Rama Sri Susilo nggih. Sugeng dalu Mas Yoyo nggih. Sehat nggih? Sehat. Rawuh wiwit kala napa? Ora penak. Napa? Pun kon dewi. Aku nek wong sehat nggih. Ha tinggal git loro apa piye? Teko kene iki ya sehat. Lah umume ngabarke nah, aku ngabarke loro. Jawabane sehat. Nggih. Pun kala wingi dados sampun 2 hari di sini. Alhamdulillah, nggih. Pisan. Nggih.
Niki maratuwane Mas Iwan. Nggih. Wong kene wis suruh kabeh. Leres. Nggih. Ngerangkep kok. Ngerangkep pripun? Nerangdan. Mila dalu menika nggih tingkas mongko wingi-wingi pas resepsi mawon jawah lho. Menika dalu menika alhamdulillah tingkas. Dek dalu kliru. Kliru pripun? Biasane nek dalang nerang udan niku ora nuwun sewu celana dalem. Nggih, Sempake mantene diuncalne. Nggih. Lah kula neng pas kamar mandi, lah kok sempak kula sing diunggahne. Narada ra tremimo. Akhire deres niku. Deres Cek. Apik. Ha iya. Nerang udane deres. Apa enek wong nerang udan ngangge Sony. Ha iya. Nggih. Reader kok. Reader. Wah, modern nggih, nggih. Monggo paring dawuh. Nggih. Pak Tengkleng nggih. Niki penontonnya hebat lho, Nggih. kuatah sangat. Alhamdulillah. Jakarta memang penonton paling hebat. Nggih. Paling hebat di Jakarta. Dawuh leres, dawuh leres. Nggih. Nggih. Kula sampun marambah makaping-kaping menika niteni. Nggih. Nek Jakarta kawontenanipun pancen nggih nomor 1 menawi bab wayang ngeten niki mboten perkara dalange niku apik, sindene ayu, lakone becik niku mboten. Kenapa kok penonton sebanyak ini? Ini adalah salah satu kepedulian penonton Jakarta Raya terhadap kelestarian budaya Indonesia. Niku. Urung nek neng Marakas. Wah, nggih. Wah, mlika pun kebak melih. Wes. Nggih. Ha beda nek mayang ning Sragen. Anggere wis bar limbukan mung kari wong loro. Lah kono ki bakule ora enek lho. Enek wayang kulit arep ngombe kopi tuku ora enek. Kebangetan tenan kok. Ha iya. Wong bagus sitok no reneng. Ha iya. Itu Sragen. Ning apike kerep nanggap wayang. Lah niki apike. Kuwi hobi. Hobi. Padha karo Jawa Timur, Sidoarjo, Lamongan, Gresik, Mojokerto. Senengane nanggap ludruk. Ning jangger wis jam 11 ke blas renek. Sing main karo sing delok iki akeh sing pemaine. Kulino nunggoni karek banci tuwek-tuwek ngono. Ayo nggih. Pesing ngono ayo nggih. Monggo badhe kepareng dana swanten mestinipun Nggih. kados adat ing sampun Pak Tengkleng. Nggih. Dongaku ya sitok. Nggih. Menapa, Pak? Iwan sakinah mawadah warohmah. Amin. Aji sakinah mawadah warohmah. Nggih. Aja kaya iki. Sakinah ora mawadah ora. Iya to. Warohmah ya wis ora. Enak ijen ae. Tuku wae rasane padha. Rasane padha. Sing tuwa yo ngajari ora bener ngono Lah arep apa? Arep rabinah ya tuas ngendat. Ingkang dipun esti namung setunggal menika manekung dumateng ngarsanipun Gusti menawi Pak Tengkleng menika. Nggih. Buktinipun Mas Bima menika nggih sampun sukses sak menika dados dosen wonten ISI Surakarta. Lho menika. Hebat Bima. Nggih. Untunge kok kuliah nang ISI. Kok nang omah lho ya. Badhe nyekar menapa Pak Tengkleng? Nggih, menika Nggih. dandang gula mangke dawahke imbauno katresnanku. Heeh. Siap. Sagete nggih mung niku lagune dhewe sing apal lagune dhewe. Iya, pokoke ciri khase Mas Tengkleng. Nggih. Mayang terus niki. Alhamdulillah. Kula delok YouTube-e niki. Wah, dan. Amin amin, Mbah. Mayang kok apik ram. Nggih. Mangga. Yogyanira kang para prajurit Rumangsamu ki aji ki tentara napa piye? Heh? lah witeno Ya mbok pamintaku manten. Kok iso Yogyanira kang para prajurit? apale kuwi Kuwi nek ditanggap angkatan darat. Utawa kata apale kuwi? apale mung kuwi Kok tak bisiki. Pamit aku lho kowe. Sarambute. Datar nggih sarambut tok sarambut. Kuwi mondol. Mboten napa-napa nggih. nggih Sido asih kok. pamintaku nimas sida asih atot runtut tansah reruntungan
ing sarina sawengine Pak Tengkleng nembang gandang Putut. kula. Putut Nggih. Diki jere mati. Sinten? Putut Sragen Diki. Piye? Mati. Urip. Urung. Urung. Ya wis aku takut. Kuwi takon apa to iki jangkung aku. Mari kaget. Lah malah wonge nonton malah Oh, ya ngono wis. iki. Ben miso. Aku nek dipisui sake awakku lemu ngoten. Ah nggih wong dalu niki mesti live TikTok kok. Hai guys. Ngekek kae. Cangkeme saiki miring sisih lho. Ah iya monggo live TikTok iki ra iso ngerokok. Dadi anggere rokok nemu nyeresik ngono kae. Ah iya. Bawoe wingi wayangan. Nggih. Muda Wibowo. Ya, betul. Undangi aku. Terus? Hajatmu apa to, Pak? Mapak sewune pake. Pak mantep. Lah kok DR mapak pake to? Aku ya mikir Bowo cik enom kok mapak pake. Iya kok. Mapak 1000 hari sedanipun Pak mantep. Ngoten lho tegesipun donga lho, Pak. Oh ndonga to. Nggih. Tangki nek dhek dipapak Pak mantep aku. Nggih. Tetep panjang umur nggih. Tatan kingkang saramut nenoy lamun adoh caketing ati MC-ne Mas Ragil. Nggih, Mas Radio. Wah, teteh. Jan sastrane jangkep. Bareng MC manten nggonku. Pripun? Aku iso jagong itu ngalih aku. Manten putri sampun paripurna anggenipun mulas wadonan. Kudune mulas wadono. Nggih. Lambene elek tenan. Lho tenan kuwi MC-ne. Sampun paripurna anggenipun mulas wadonan. Dasar manten kakus. Karepe kakung bagus. Apa enek manten kok jumbleng ora? Wong cangkeme MC sak karepe. Benjang dinten Kamis temanten putri kasuwun kaundhuh wonten dalem mantren antawis jam 1:30 karepe 1:30 wong kleru ning panggung sak keneke yen cedhak tansah mulat sida asih Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Purnawirawan Bapak Dodi Wijanarka menika ugi kepareng mirsani lumantar streaming ngaturaken salam hormat dumateng Ibu Hajah Istiqomah mugi berkah. Ya, matur nuwun. Bapak Hakim Agung Nggih. kuwi lenggah Pak Yanto nggih. nggih Mbah nuwun Pak Yanto. Pak Yoga Mandura Mandira, Pak. Pak Yoga Mandira. kuwi nek jaman anggarane isih wayangan kuwi karek Mandura Kari nesu wae lek Mandura. Mangga Pak Neng. pindho mimilan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib iki Pak mantep Nggih. Leres. Pak mantep Nggih. ana tepi wajib benere ngono ngono ya iso aku wira suwarane kok Waduh. Ayo tiwas Bagironi para besang urung. sida hasih prayan Nyuwun tepuk tangan kagem Pak Sri Susilo Tengkleng para kadang. Ya.
dan lumantar tembang dadi donga temrapipun mempelai kekalih mugi-mugi dados kasuwargan wonten ing alam padang. Ya, nah iki saben dina mung ngalamun jroning sapi samun among tansah katulu wawayanganmu doh limas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujet hati lalewamu wong manis amung kumantil ing padhaning netra apa teka sirani mas citreng janji ragaku nopo ngalamun jroning sapi samun among tansah katulu wewayanganmu doni mas wong ayu lina-linan bisa lali saya anggrek ruset lewamu wong manis mung kumandil ing padhone netra apa teka sirani mas citreng janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko nimas katresnanmu bebasane tan sisonmu condok lan prasayaku pangorbanake jiwa lan ragaku balungane ya kompak. Iya. Pancen ya penabuh campur sari. Nggih, kompak Ngenyek wis ora. Lah niki enten Eka uget-uget niki lha, Bah? Lah nggih niku mae kula gandeng. Penggemar YouTube Eka uget-uget iki wis ngenteni. Nggih. UFC. Heeh. Uget-uget ki saiki sak nggon-nggon. Iki uget-ugete sakmene ndahne besok jengklonge. Nyamuke nyelket iki wau kula sonten nggih sowan Bu Istiqomah pas lenggah ten mriku sowan Bu Kondang nggih ngaturaken salam taklimipun ucapan selamat menempuh hidup baru saking Cak Percil. Wah, alhamdulillah. Terus angka kalih Deni Caknan. Rikala Deni Caknan dadi manten Bu Kondang diaturi rawuh. Dados niki wau kula ngaturaken salamipun Gilga, terus Bangkit Yuyudono, terus Percil, terus Deni Caknan. Nggih. Nah, kula
ngubungi Gus Idam dereng saged nyambung. Nggih. Mengke insyaallah di pabrik Ngawi Gus Idam badhe rawuh wonten Ngawi. Nggih. 2025. 2025. Cik kula jalukne jadwal. Nggih. Nggih. Ayo, Nduk, Eka uget-uget. Mbak Eka menika yang ngersakaken nggih Ibu kok menika. Nggih. Nggih tombo saya. Ayo Mbak Eka. Nggih. Uget. Ayo. Sapa ngerti engko saya akrab karo Pak Sri Susilo. Alhamdulillah ya. Iso sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Muga-muga Sri Susilo Nggih. diparingi. Timbangane tumbas. Ya. Mesti kudu eling. Ladrang boy ngaren. Lah kok ora digongi. Lek cara campur sari ngangge bas. Selamat malam sugeng dalu Mbak Eka uget-uget yang tercinta. Waduh. Iya, selamat malam Milusing dalu Pak Yoyo yang tersayang. Waduh, jan kula ora penak ale Pak Tengkleng yen ngoten niku jenengan nggih. Maksudnya pripun? Lho kula niku sosok nggih ningali pas Pak Tengkleng ngasta pedalangan bintang tamune jenengan. Wah, jan ketok le setel, ketok le romantis ngoten niku. Oh, maksudnya arep dipacok-pacokke iki. Loh, mboten kok dipacokke nuwun sewu siji pesti loro jodoh telu wahyu niku ingkang ngerti namung Gusti Kang nyipta jagat. Mumpung para sesepuh tasih lenggah piye ngono lho lah nggih. Piye? Lek ngladeni piyai sepuh gampang, kerok ya turu dhek. Nek gantenge ganteng. Nah, lah iya. Laris. Nggih. Lah iya nek pasangne karo aku nek pemen tak sawang saka kono iki pancen nek dienggal sawang gantenge ora pati Piye Ya to? tak Jering gantenge ganteng ganteng ngono. nek tak cedhaki. Nggih. Bareng tak tamatke 2 menit lho kudu gumuh aku. Menika dalang hebat lho, nggih. Sewu besanipun Bu Kondang. Leres. Jenengan mangke menawi kersa kalih Pak Tengkleng ngoten niku. Jenengan badhe terangkat derajat panjenengan dados keluarga putra Pandhawa mriki. Nggih. Saestu niku. Dados ABK jenengan. ABK niku napa? Anak Bapak Kondang kaya iwane lho. Lah kula lek ABS anak Bapak Sukron. Oh, iya. ABS ya Pak Tengkleng iki bangeten seprono sprene randang rabi gor ngurusi sapi terus. Tak iya aku dolan rono ki tak delok sapine wedok kabeh. Lah lanange? Gak enek tak pancen yo ngene nduk tangga hiburan yo wedok kabeh. Nyapa. Dadi karo nembang apa ki mbang ana katresnanku saben dina ya karo ngelus-ngelus sapi mau. Lah nggih niku lho gumun aku. Gedhe dhuwur ganteng kok ngono. Style niku lho angger mesti keluar terus selalu pakai sneaker, pakai kaos, selalu pakai topi. Lha tak tekan nyapa to Pak kok topi? Butak nduk. Ora pareng karo piyai sepuh ngono kuwi. Maksudnya, tapi kasih awet nom Pak Tengkleng niku. Tanda-tanda orang yang senang berpikir dan cerdas iki pancen ngono kuwi. Nggih, pancen ngoten niku. Nggih, tegese yen nun sewu nggih ngajengipun telas, tegesipun seneng mikir masa depane anak turun ngono kuwi. Wong sakniki pun duwe persatuan kok. Napa? Komunitas wis ngedekno saiki. Lah jenenge apa? Perbaki. Persatuan Baduk Kinclong kok. Aku lambene kalak keweprok kowe ora senengane muni sing ora-ora. Ora sayang lah. Ayo. Kowe muni ngono enek Pak Mul barang Pak Mulyono lenggah ya ora pekewo. Kok nggih bapak kula lenggah. Bose jenengan to kowe? Nggih, Pak Sukiman iki lenggah. Nggih. Yo lenggah ngene besane lho iso. Piye ngono lho. Sampeyan lek nyawang mempelai berdua Mas Haji karo Mbak Ayu piye lho kaya ngono kuwi lho. Sampeyan muga-muga ya iso ngono kuwi. Iso ngono ya pengen jare mbok kon tuku. Wedok tuku lho ngawut ya ora. Enggak boleh, enggak boleh. Tuku apa kuwi ageman sing apik ben lawan jenis ki tertarik karo aku ngono lho. Tuku Protiranti gitu. Ya pasangan yang sangat cocok kaya Mimi lan Mintuna ngono. Ideal ya. Ideal. Ora lho sampean lek kuliah lak wis rampung ya to. Wis sarjana seni, terus ya wis mandireng pribadi duwe kaya. Janjane golekamu sing model piye? Lah nggih to, mang dongakne to Byung. Ben aku iso indang tok jodoh ngono lho. Aku wis prono sprene uyang urung duwe. Oh alah ya bangeten men.
Piye Pak Bu jenengan iki lho nek arep golek mantu sing iso menek kenteng ngono mbok piye? Enak to sing Ya ora kok ya nggih. Ya jareke nek golek mantu sesuk aku ya nek memane saka dedek fisik ngono kan kudu memperbaiki. Piye maksudnya? Ya 2,5 meter ngono kan iso. Sik 2,5 meter iki sapa? Dhuwure bojoku. Sing lanang to? Nggih. Lah mlaku karo kowe padha karo nyangking trima semalian. Lah kowe mung semono ora. Nyek sing ngomong nyangking terima sapa? Aku. Ngopo? Ya wis. Ora apa-apa ben iso memperbaiki keturunan. Amin. Nek arep nyium terus piye ya. Mosok dadak golek ondo sampean Ya kaya Mas Aji karo Mbak Ayu ngono kae pas, ya cantik, ya ganteng gitu to. Sok duwe anak putra ya sing solehah, soleh. Amin. Langgeng puputing yuswa ya Mas Mbak. Muga-muga aku ndang iso teru panjenengan kekalih. Walah. Ndongane kaya apa ya ora mandi wong dhek urung lakoni. Ya mulane sing gugu, Kak. Lah mulane aku yo isane gur melu ndedonga, malah nek wong nangis malah guyu, masane kok iso oh alah sing mbok guyu ki apa? Panjene ora seneng karo aku tak mulih. Aja ngono. Aja rek. Nimas Pendoro wong ayu. Duduk. Apa iki? Dadi apa? Sri Tanjung. Waduh. Aku dadi apa? Lagi apa wae iki mau Tanjung? Ya lagi sawetara ngombe wedang. Piye ta? Sing apik ketoprak sing apik ngono. Siswa budaya. Oh siswa budaya. Pun Kakang ingkang rawuh ana ing patengganmu kene wong ayu. Lho piye? Terus piye jawabe? Sarawuh paduka Kakang Mas kula ngaturaken sumuk kemeng pangabekti kunjuk. Lah ya kaya ngono kuwi karepku. Kowe kuwi omong. Nek ngomong aja kakek lali kata-katane lho angel. Ngaturaken Sumung kemeng pangabekti. Sumung kemeng Pangabekti. Sumung kemeng sumung Selamat. lambeku ki angel lho. Sungkem. Sempet untuk sungkem Pangabekti. Kunjuk. Kakang Mas. Ihi. Kula nyuwun rokok. Loh, Kuwi nggone. Walah, nek ihi ya aja nganggo ihi. Sumungkem pangabekti kula dumateng panjenengan Kakang Mas. apa isih ngrembuyung ngrembaka katresnanmu marang pun Kakang hae wong ayu? Wis sak une-unemu. Inggih menika ihi lho. Tasih Kakang Mas. Sejatosipun tresna kula menika tumandha kagem panjenengan lho Kakang Mas. Boten enten lelaki liya apa? Boten enten priya liya sing ana ning jero atiku. Panjenengan menika ingkang estu kula tresnani panjenengan. Sing jenengan dadi apa? Alon-alon ae. Kentekan napas to kowe? Nggih. Dadi patih sida paksa. Dadi sida paksa. Nek sida paksa karo Sri Tanjung iki gathuk ora? Tresna. Ya tresna gathuk. Nggih. Tanpa beda kaya Kamajaya karo Kamarate. Nggih. Kaya Raden Arjuna karo Gagar Otak. Gegar Mayang. Gegar Mayang, nggih. Pancen menika kula estu tresna kalih panjenengan Kakang Mas. Mula kanggo tamba kapang lan tamba sayaipun Kakang kowe nembang wong ayu. Nembang apa Kakang Mas kanggo nambani susahing panjenengan menika kula kedah ngaturaken tetembangan menapa. Kowe nembang sing kira-kira menungsa ora mudeng ngono ya. Pancene aku demit. Wong kowe iso ora mudeng ya ben kanca-kanca mudeng iso ngerti apa sing tak kandhake. Ngono lho Kakang Mas. Aku yang dukun karo kondang. Napa ta? Enten apa? Bintang tamu lho dedeke ya ora entuk. Pakulitane ya kaya ngono. Rai lho dipupuri malah kaya meja karambol. Ha iya. Arep ngomong raine jeblok ngono. Ora. Nek diwedhaki ora mas putih sok klawu ngono ta. Ngomong aku wis nganggo wedak kecantikan lho. Apa? Biasane aku iki nganggone apa kuwi merek anu wajah cantik jadi putih. Alah. Ning nggon iklan TV kae. Apa? Pon. Lah kok malah burek kaya ngono raimu? Lah aku nganggone kliwon. Wah iya. Monggo Bagirun. Nggih, Pak Kirun. Makasih.
Ha iya, sampean ki kondang Waranggana Sragenan. Inggih. Mesti penggemare sampean lan Ibu Hajah Istiqomah menika kepengin krungu suarane jenengan, midhangetake suarane jenengan. Dasar iki akeh pamundhut. Ayo. Pamundhut menapa? Sik tak wacane. Iwangono maca, yo. Iki nya. Ya iso to, aku wis ora ketang ngene iki semangan bangku. Lagi piye? Kuwi lak sarjana seni to? Nggih. Mosok ora iso maca. Biasane maca tulisane saka tengen kok ning tengah iki lho. Ayo. Nggih. Depok 3 Februari 2024. Katur yang terhormat hamba Allah. Ki Dalang kondang Ki Cahyo Kuntadi. Wonten ing Palenggahan. Betul. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya kita tenan apa ora kaya ngene iki. Dalu punika badhe nyuwun gending. Setunggal menika gending pepeling. Ingkang nomor kalih menika gending podang kuning kagem keluarga besar Dr. Anjus Hadi Kondang Sutrisno. Ibu Hajah Istiqomah. Bapak Haji Supron Suwondo Blitar, Bapak Untung Widodo Depok, Bapak Untung Kuntadi Depok, Bapak Adi Suhadi Notok Depok, Notok Dok Depok. Notok tok ora ngedok ora. Mangkai cakilan sambung gilang matur nuwun saking hamba Allah Bapak Nardi Kondang Ayam Kotak Depok. Sembung gilang. Oh sembung gilang. Nggih. Pun, iya gur ngene tok. Lah ning kene yo gur ngene kok ya golek apa kowe ora. Lah kuwi Kuwi lho ora apa-apane iki lho. Iki layang kendel-kendel kabeh iki lho. oh alah. Terus ora masalah wong kuwi katresnan kok, Kak. Nggih. Genti aku, Depok 3 Februari, nggih. YTH hamba Allah, akeh men to hamba Allah iki. Ki Cahyo Kuntadi nggih, padha sugeng pepanggihan, nggih. Nyuwun gending prau layar podang kuning. Nah. Kunjuk dumateng Bapak Haji Mayor Sindu Cibinong, Bapak Dr. Gunadi Bekasi, Bapak Kelik Setyo Nugroho Bekasi, Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur nuwun saking hamba Allah. Adi Suhadi Notok. Padha to iki. Lah iki telu iki atas namane padha. Padha telu. Tur kendel kabeh. Oh alah telu iku padha kabeh saka. Wis ya enak. Oh alah. Pun berarti sami mawon niku. Saya mawon ya. Nggih. Coba kene. Nyuwun pepeling kalih podang kuning. Ayo podang kuning sik sampean, ayo. Nggih. Ayo. Oh mbok menawa kula ya tak sowani Ibu Hajah Istiqomah. Ngersake tetembangan menapa enten pareng apa mboten? Oh, sae, monggo. Monggo ya suwe ku ora sowan panjenengane. Ya ta, menawa aku rono terus waduh. Nggih. Ngopo? Lek rono terus ngopo? Ya terus entuk tambah donga pangestu to ya. Donga tok lho ya, sesuk tegese ra nyuwun apa-apa lho. Iya. Iya karo nangis. Iya. Sing nangis sapa? Tra wajahe ngene kok. Ha iya, wajahe memelas ya. Iya. Kono monggo lek arepe sowan Bu Hajah. Mriko kalih mriko karo bawa podang kuning. Oh, bagus, siap. Ning aja ado-ado, aja teko dalan tabrak truk kowe engko ora. Tes. Nyun tintinganipun, Mas. Iya. Ya. Senadyan wujud temong peksi bocah cendhek sandale dhuwur. Ayo, bojoku mbiyen tau nggih sandal dhuwur malah geblak ayo. Tak penging sprene ora tau nggih sandal dhuwur. Bu Kesi hake gak salah lho, hake kudune ning mburi mah ning ngarep. Variasi kok ora usah cerewet ora. Nggih, Pak Wahyu Lijeng Dalu. Nggih. Oh, Mas Wahyu. Nggih. Monggo Mas Wahyu Darmo, Bu Sukiman. Bumul, nggih. Bu Hajah Istiqomah, nggih. Awas Bu, Pak ngatos-atos. Sing mriku senes sinden niku kotak amal niku.
Aku yo nyambi copet bareng kok. Aja melas ngono to ora. Agawe talineng brangta Kai jan gleleng nembang ning kono ge ibu-ibu kabeh nyuting lho ayo. Kuwi arep nggih nambani putu-putune lho ayo. Malah ndadi lah tiba iku kuwi. Aja mun kula disoteng ngeten niku terus nggo ngguwaki garangan lho, Bu. Aku wis kula dandan niku ayok-ayokne. Klambi tak gawe beda karo kancane. Beda piye? Ora beda karo Bu Kesi ben ketok piye ngono. Bareng aku degokne tengah, lampune disorot isin aku. Lah ngapa? Lah beda lho karo kancane dhewe ngono. Oh alah. Nggih, binatang tamu pripun to? Bintang tamu, Pak Sukiman. Bintang tamu, kok iso binatang tamu Mas aku raiku koyo luwak apa piye? Sayune koyo ngene kok iso. Oh alah. Kowe iki sing suda rungon. Pak Sukiman ning ngendika ya bintang tamu, krungumu binatang tamu. Oh iya terah rada budhek minggu. Ayo. Halus manis nengsep make wong ireng klambine ijo. Disawang kaya botol bir ayo. Rada dialem piye lah ku dandani diapresiasi saiki wis rada besus wis tak sawang saka ngiringan wis rada patut lha kok koyo botol bir ya ora apa-apa kena koyo madu mangsa ngono lho sisan ayo Bu Kondang kula ingkang sowan aduh nggih ampun nyawer to kula mboten kok jenengan mungkin ngersakake tembangan menapa. Waduh. Kalau ngeten iki jenengan kula ampun to, Bu. Wo isin Bu mboten kersa Bu larene Bu nggih. Lek mboten kersa ampun dipeksa Bu kajenge. Gandeng dipeksa nggih ampun. Lambene. Kula balik kek mong nggih ampun, emoh. Mboten kersa piyaine nggih ampun. Nggih ampun lho Bu. Ala Bu Sukiman kaya ngoten iki lho. Kaya mesa mboten trima. Terus Pak Wahyu nggih mboten alalan. Ora Pak Wahyu kukur-kukur kok ngopo kok jaluki ora. Bumul. Aku ngene kaya kasayantunan anak yatim to, Pak. Wong kula niku namung nyuwun dawuh panjenengan ngersakake tembang menapa kok ngados ngeten iki kula nggih seneng. Lho, kula nggih pekewo to terusan. Aduh. Lambemu aja elek-elek ngono ngarsane para Pekewo. Nggih, mengke tembang karo Ibu Sukiman diparingi. Nggih. Diparingi aja seneng sik. Lah pripun? Kuwi nggih DP tanggal 17 kowe kudu teka. Oh, alah iya ya. Aku isuk rono DP to, Bu. Yo aja DP ya, Bu ya. Heeh. Sok ditransfer neh ya, Bu ya. Nggih. Matur nuwun ya, Bu. Sinden angger sepi. Kowe ngersake tembangan menapa? Injih tak rampungne. Mboten nggih mboten setengah-setengah mboten. Kuwi ku suwi-suwi lek njaluk pangku ayo. Mboten. Nggih pun kula tak mriko sowan Pak Mul riyen. Waduh. Berat iki tenan. Kenapa? Iki ora dudu karepe dhewe iki. Wong Pak Mul ki bapak kula kok. Ngono sok mboten di suni dawuh ngesake napa ngeten mulak kula dosa. Waduh kuwi. Aku arep semaput etok-etok men nandasku tatap tenan. Alhamdulillah. Nggih, waduh ngeten iki. Mbok yo ket wau. Atur nuwun lho Pak. Atur nuwun, ayo. Sehat selalu, sukses. Aku ra iso tos nyekel dhuwit oke sakmene. Aduh. Lambene. Pak Sukiman aja lho, Ibu wis maringi kok mau. Lha mosok ibu bapak ora pekewo. Biar wae. Mboten Bapak, mboten sak pekewo. Kalih kula, penting kula sesuk iki aja ditekuk nek ditekuk ora payu. Cah kocluk tenan ora. Iki aja ditekuk. Wah iki gambare Pak Cengkleng.
Lambene elek tenan iki kae. Mboten wah juragan sapi. Manis tenan. Sida mboten kalih kula. Tanggapan sesuk nek mayang kula dijak ngono lho. Nggih, Pake. Mengke ngersake oh salim riyen. Sungkem bekti kula katur nggih. Kok peng bolak-balik kok genah apa ora? Lambene. Nggih. Mengke ibu niku biasane kremenane lak prau layar. Waduh. Waduh ki piro iki? Lambene lho. Wah akeh tenan wis pokoke. Wis Huk, kuwi sebelah iki manten ora dijaluki ora. Mas, mantan supaya harmonis. Aduh, payah. Kuwi kok nek pemane gelem rasa kasih sayange kuwi ning dalam keluarga harmonis, Mas. Kudu memberi, Mas. Memberi kasih sayang. Ora gur ning nggon istrine tok, kepada semua makhluk. Mas Haji, kasih sayang niku mboten kudu memberi uang. Mang dongake muga-muga ndang entuk jodoh, Mbak Eka. Nggih, mumpun marem Dek. Dongakne tok ya ngelak. Mosok kon poso aku. Pripun? Oh nggih, makasih lho. Ya ta, wis kaya anak. Kayak Pak Yoga Mandira kae ya wah pelestari budaya kae. Ampun nek Pak Yoga ampun. Lah ngopo? Kok ditransfer. Waduh. Nggih. Ayo. Pripun Pak Yoga? Kowe iki jere transfer kok pripun iki lho? Pripun kabare? Oh, nggih sawetawis nek nika saking Banyuwangi nembe kepanggih menika. Alhamdulillah. Nggih sehat Bapak nggih? Alhamdulillah. Nggih kok ijen nyambekan menika aduh pripun? Nggih, wah jan. Asem. Paling kaya wong becek ning kono asem kok. Aku malah kaya ning Sragen kae kon lungguh ngancani ngono. Ayo. Nek Pak Mul nika terus salim terus lung ngeten kok jenengan terus geret ro jak lungguh kok terus pripun? Waduh. Nah, nggih. Mboten, wah niki disurupat ngono. Wes, oke banget jenengan. Makasih ya, Pak nggih. Wes, jenengan. Alhamdulillah. Oh, bengi iki. Nggih. Wis entuk akeh ta, Kang? Pun. Ah, dadi lek wis entuk akeh nuwun sewu, Nggih. aku di WA karo Bu Kondang. Nggih, pripun? Mas Cahyo jadi gaji untuk Eka uget-uget ya saweran tadi, wis. Mosok ngaten niku? Heeh. Oh, alah. Mak kusuk kok tak WA dhewe ya, Nan. Piye? Bu, mosok tegel tak ngono. Lagi Bu Kondang ya WA aku, tegel ngono lho. Oh, tak WA aneh. Piye? Tenan lho Bu niki, nggih pun kula pamit lho. Iki malah ngelokne awakmu. Pripun? Mudhara. Rene ka ora kluyuran rono ora. Mboten keluyuran kula niku menyapa kok. Ah, Wis semalangku. salim kalih para senior kula, bapak kula sedaya kok. Ora jeblok kula niku permati nek masalah ngene iki. Mulai nganti mlebu surat kabar wae teko dalan ada seorang sinden ditabrak truk. Cilaka ora. Ora apik omongan ngono kuwi ditarik neh. Ora sudi wong aku ora entuk apa-apa kok ora. Oh, padine arep njaluk iki. Ora sotah nang njaluk kowe ora. Tenane. Tenan. Ya wis tak anu dhewe lho ya. Ya. Kula nesu. Gen- Nek nesu udo. Ning nggenku ki enek sinden sing mubeng ngono njaluk saweran bar kuwi setruk ki enek. Pundi niku? Nggenku Karanganyar. Karanganyar wong ki Bekasi lho kok iso. Ah, Pak Yoyo. Aku ora njaluk saweran kok ya. Apa? Iki muring penggalih ibu. Wis ngene iki nek roh bocah ngene iki nek ora ngeki gelo ngono rasane. Ora perasaan seorang yang duduk di situ. Sampeyan wirawiru ning kono monggo ngejak salaman. Mesti cara cetha njaluk dhuwit lek ora maringi iki pekewuh ngono kuwi. Ana wis kadung ngene ya wis ben. Kono karepmu kono. Menika lagunipun biasane napa Capeng Gunung nggih, Bu. Capeng Gunung, Nyidam Sari, Tahu Layar. Nggih. Iya. Iya sik omongan karo ibu lho mbok menawa piye neh ngono soal. Ana kesempatan aku to. Iya.
Bawane dientekne sik. Cakepane tuku pundi, Bang? Embuk napa dhuwit kowe kok ora takok aku ora. Waswinggan kula lana goleki si podang pita bocah cilik awake ya cilik kayak gelungan gedhe. Tak sawang kok kene kaya jeep ngono sing bane ning mburi kaya. Wis terus-terusno anggonmu ngelokne aku. Lha aku ya apa anane ora ngelokke. Apa anane ya apa anane ning ya rada dipuji piye ngono kuwi. Apa ngono kuwi rumangsane aku ora sakit hatiku. Lah kowe sakit kok lakoni penting entuk dhuwit kok kowe iki ora. Lah ya piye? Wong ya iso anane kaya ngene iki lho. Apa ngono kuwi terus ngelokne aku rumangsane bagus-bagus dhewe. Pak Yoyo kuwi lanang-lanang dhewe ngono. Iya, rumangsane kok ora iso ngajeni marang wanita kuwi rumangsane lanang-lanang dhewe, rumangsane ya duwe ibu lho panjenenganke duwe ibu. Tokno elek entek dhewe engko wae. Kok rumangsane suwih-suwih karo wong wedok. Kaya ngono lho, mbok ya dihargai anggonku dandan awit bubar magrib teko jam 11 ki mang. Oh njaluk dihargai. Iya, kudu dihargai no wong wedok ki piye carane usahane kudu dihargai. Ya weh lek ngono kowe 2 jam pira, Kak? Rumasane tukang pijet kok 2 jam pira. Ya dikurmati ra ketang piye. Gendera piye kon ngurmati ora senengane. Ajenono lho Pak Yoyo. Ajenono aku. Kaya sapi ya diajeni ora. Oh, alah kaya ngono kuwi lho, kaya iso ora kena digugu belas. Jak omong angel. Tujune kuwi bintang tamu, pomo sindenku dhewe kluyuran njaluk dhuwit ngono langsung tak pecat kowe. Pecat ya mlebu neh, jare abah kudu ngeyel. Tembangmu lho. Lah nggih. Ibu bunga ing atiku. Nano. Nyanding bisa dadi tombo. Yo diaturake podang kuninge dhisik. Kula kembali mriku napa teng mriki mawon? Rene. Ora wis entuk akeh nekat ning kono ae. Ayo, mesake kamerane lek kowe wirawiri. Ayo. Nyapa kamerane ngetutke aku angel ngono to? Ning dhuwur karo ora ya padha lho Mas aku. Pak Wahyu to. Kok ya dielingno aku ya terus kelingan to. Aku jane wis lali lho, Mang. Makasih lho ya. Diangkrik entuk neh dek. Tenan aku dielingno kok. Ayo. Ngelingno kok wong gragas. Iki janjane sinden apa mindring ayo. Wis mpun to pokoke. Ya wis ngono ditampa. Pripun? Kok njikok dhewe. Ah nggih ampun to. Wes kula mboten ngaten niku. Lah niku sing abang niku kon. Malah kaya Larso kowe sing abang. Kinten? Warso. Ngene. Larso. Nggih. Nggih pun matur nggih, Pak. Nggih. Dongake Pak Wahyu. Ah kok ya suwe men lek ngeculne agur salaman apa piye? Sehat selalu nggih Pak Wahyu. Sukses selalu. Kapan mayang meleh? Betah sinden sing pawakane kaya sajen mboten? Ya kaya ingkung. Nggih. Makasih. Kowe nembang ning ndi? Ngenten mriku to. Ayo ntar rene. Nggih. Bareng. Niki napa, Mbah? Sepatu. Alah, kayak Umi karo Winong kok titipno aku. Oh, enek telu. Umi karo Winong siji sapa, Mbah? Endi mang wonge? Siji Winong karo Umi karo siji sapa? Kak. Oh, alah endi wonge mang? Aku dadi sinden COD.
langsung bayar di tempat. Kowe pesen sendal to kowe? Heh. Pesen sandal kowe. Pesen sandal iki nek ceodo ning mburi ora mirang-mirang sama kancane. Oh, alah. Iki sing minong sing ndi? Kuwi dudu sandal. Apa? Aki AGS. Wis iya nyambi bengkel to men macane. Sinden kok nyambi bengkel. Layak mamboli aku. Ora aku dhewe sing ngambioli. Iki kene sik ya. Ya. Iki nek ro gambare Pak Tengkleng lho. Sabene elek tenane kae. Dibacutke ya kuwi lagu Podang Kuning. Nadyan to niki lagu seger ning bisa menjadi doa untuk mempelai berdua dan keluarga Ibu Kondang Sutrisno. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Mas Aji lan ugi Mbak Ayu bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin, amin ya robbal alamin. Podang Kuning Eka uget-uget. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Mubang midarang gonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti
aku lutut. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Podang kuning sampun. Nggih. Gandeng sampean entuke akeh. Nggih. Dicucukne pisan. Pripun? Cobi kendange Mas. Ayo ben ngendang sisane Kak. Ayo. Entuk semono ora nyambut gawe kepenaken. Padha karo kowe nampa gaji buta kowe kok. Iya iya. Aku tarah bete ning kene bengi iki. BT bintang tamu. Besok terus. Nek nembang sik ngendang barang sik kon ngusungi terop aku. Ora, men piyayi kene iki do prisa nadyan akeh sing prisa. Walaupun jenengan seorang wanita namun multi talenta kedo bisa nembang ngendang ya apik ya berkah. Oh ngaten. Nggih. Pundi niki kendange? Wis sak penakmu arep nang kono apa nang dhuwur tratak ya kena. Mosok nang dhuwur tratak kendang. Karo nyinden kono kono padakno pitik ae. Nggih. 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 Mriki kula mriki. Heeh no. Nggih. Aku tak maca layang sik sampean tata-tata. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng makarya mugi-mugi samudayanipun lumampah kanthi sae dumugi paripurna. Nuwun saking Bapak Dwijo Sencaki Sutresna Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Ugi kathah ya Mbak Eka penggemar wayang sing rawuh, kanca-kanca WMC. Siapapun KWN. dalangnya yang penting wayangnya itulah hebatnya WMC. WMC. Terus ada lagi dari mana Mas? KWN terus terus PWKS. PWKS. Sembah nuwun. Ini adalah para pilar-pilar yang menjadi kekuatan budaya wayang di Indonesia. Nggih, luar biasa. Ugi menika saking Mas Kisno Klaten. Nderek nyimak Mas Sahya sungkem kagem Abah Kirur lan Ibu Kondang Sutresna. Nggih, ugi Mas Sri Susilo Tengkleng. Wih, matur sembah nuwun. Nggih. Luar biasa. Sile entuk dhuwit sakmono keyan iki ben ora dosa lho, Kak. Nggih. Awakmu kudu ngendang men cucuk ngono. Iya iya. Sir Basuki mawa beya ngono. Lakone Panjongo kudu mawa pangorbanan. Iya. Sapa ngerti ngobar ngendang sing nyawer saya akeh. Nggih. Iki kok dikeki ngene barang nyapa, Pak? Lho karo nembang kok piye? Masalah ngendang tok isih kurang rekoso. Kowe pengen ngendang karo nembang apa duit tak jaluk kabeh? Komandane wayange aku lho ora. Ancemane lho. Wis pokoke ngono lek sepi kejem ayo ndang. Wis iya, manut Pak Yoyo. Nah, iya. Nah, ngono. Kowe urung menyapa penggemarmu UFC. Nggih, UFC wonten pundi kemawon. Selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran dalu menika Pak Yoyo bersama Eka uget-uget. Eka uget-uget. Ayo lah. Tes. Pun. Wis muni urung mike. Sudah. Mike kendang ki lho. Oh, dites sik. Tes sik. Nah, ngono. Tung tung da tung tung da. Tak tung. Tangan kaya jahe apik men suarane. Iki dudu jahe kencur. Nggih. Tangan kok badakne jahe. Pak Kerto tuku kertu. Liwat Kertek Kertosono. Pak Bambang tuku gedang. Gedange tugel-tugel. Tepuk tangan luar biasa. Iki sinden kaya nggo radio ya. Nggo radio. Suarane iki lho kaya cangkem tenan lho. Cangkeme sapa? Cangkemmu. Ayo. Iya, terus pripun meleh? Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Nah iki. Rungokno to Kak, kowe krungu ora to? Pripun to? Kowe bareng entuk dhuwit akeh malah jampeng kupingmu. Pripun? Pak Bambang potong rambut. Ya iki pokoke. Nah iya. Spesialmu lah iki. Iki mesti. Ya Nek dirungokne. iki engko mesti do guyu. Enek apa karo rambut jene? Oh iya. Pak Bambang potong rambut.
Rambut ka. Balenono Pak Bambang potong rambut. Rambut. Iki rambut ning panggonane bedong. Tak mole lapal. Biar. Ngene iki. Ayo nembang karo ngendang. Nembang karo ngendang. Lagune napa? Gampange Gubuk Asmara. Ayo. Nggih. Mergo kowe lek kulino ning Gubuk Asmara. Esuk. Ayo. Disiarke kaya orkes. Hadirin sekalian, mesti yo. Hadirin sekalian. Dikek kono sekalian han. Hadirin sekalian, yan. Pada malam hari ini. Pada malam hari ini, nih. Sangat bahagia. Yang sangat bahagia, ya. Sekali. Sekali. Para pamirsa. Para pamirsa, Dalu menika. Mirsani ringgit. Mirsani ringgit, nggih. Inggih wayang purwa. Inggih wayang purwa. Ingkang apik. Ingkang sae. Ayo. Untuk para hadirin yang ada di luar pagar, hati-hati nanti bisa kecantol. Latu-latune. Ayo. Coba. Yo. Saniki Pak ya. Yo sesuk wis bubar. Ayo. Coba Gubuk Asmara. Buka saking kula nggih. Iya no. Iki saiki ta? Hah? Saiki ya. Tapi ya war tanggal 17. Padha ngenteni kabeh mesti. Kula ambil tak wetak niku ora. Yo. Enggak dhewe. Nyokek Mas yo nyokek yo. Enggakane ndi? Ayo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ayo semuanya neng cagak kebak tulisan harus kok penyanyi orkes ya Nyanyimu iki terus ngomong ae. ya Tembangmu lho. padha isih perawan ngono ya Bu Kasi jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno lagi yo ayo semuanya ayo tanpa bantal tanpa poso Jam-jaman. kota putih taman asmara asik gubuk kae merpati wiwit esok tumeka saiki ayo lagi ada raga doe kebak cerita wayang wengi nanti kaget rino wis mandek sik leren sik Lah ngopo kok mandek? yo leren tok ngombe aqua Waduh. wis aku ora aneh-aneh pamane susu jahe aku ya harap Ya kare golek jahene. lha susune Nek kok go dhewe ora. aduh Pak Yoyo mulai kesini sudah berbicara yang tidak Ora aku tegese susu kuwi lho, Indomilk kuwi lho. Awakmu lan nang ndi? apa aku ora nggo susu aku nggo banyu putih kok Banyu putih to. Iya. Berarti aku sing kleru. urung enek isine susu kok ya iya bener wis tak nggo banyu putih lho ora enek isine susu Pak aku ya omong apa jenenge Oh iya. Wah. cintingane Mas Pak Bambang potong rambut. cintingan lagu kok Pak Bambang toh Iya. Pak Bambang Eleh. Tak kotak lho. tetetan ngono lho Lah tak perang tak der lho. iya aku malah kaget Iya. Cetet
bokek yuk. Kendangnya donekne nyok. Sirep kok. Kebak cerita ya lanjut. Ini cuma sirep kendangnya aja. Nganti Katrina. Yang kayak begitu. Kowe politik yang ngono jenenge. Politik pripun? Sirep kok kaya apa kendangnya tetep muni. Lho ini garap, Pak. Garap ngendi? Untuk menimbulkan apa itu dinamika. Keras lirihnya suatu irama. Jadi harus menimbulkan darbuka ngono to. Apa niku? Dinamika. Ning aku salut luar biasa. Salut pripun? Kyai Putri nembang apik, ngendang ya bergas kaya ngono. Mempunyai khas yang luar biasa yang tidak dimiliki oleh sinden-sinden yang lain. Nggih, wong kula nggih teng desa nampa bendahara kok. Kok memiliki khas niku lho, ciri khas. Ciri khas iki dicekak dadine khas ngono. Ya tambahi ciri to. Lho, mah masuk sinden ciri. Ya ciri buktine ora dhuwur ngono ya. Oh iya ya. Aturane ya Kak apik Kak. Ayo. Apik yo ben. Ayo malah muring-muring ora. Nggih. Matur nuwun. Ayo, Niki jam lanjut ya. 1. Ngapa? Niki jam 1. Jam 1. Nggih, Kok gara-garane mosok dintekne nang limbukan ora. Oh iya ya. Iya. Mang lanjut ke mawon wayangane. Ayo tak lanjutne. Nggih, kula tak mriko lungguh mriko. Mriko nyandi, kono kendange diusungi dhewe. Oh, lek padane peniti apa piye? Lho ben tambah ceperane kok ya. Ceper apa kene iki wis ngene ceper kok. Angel diarahke ora. Urung tak ya, Mas? Kurang tak to, Kak? Urung. Sorry, sasi ramayang tadi. Pali aku ora. Catetan sakjroning ati katan muntur saya marati asik aku kowe dadi karwa aku lari ning gumuk asmara aku dikeploki kaya doro ngene iki. Atur nuwun. Nggih. Supaya menungso gelem ngaji, nadyanto sok-sok iki piyayi sing iso viral, mesti ya Piyayi Putri iki suarane apik, dedeke becik, piyayine ayu. Ning ora kurang pangeran anggene ngangkat derajate menungso, nadyan nuwun sewu kaya Mbak Eka kuwi kekurangane nggih dedeg, ning dengan kekurangannya itu malah bisa mengangkat derajat kamulian menjadi sinden viral penggemar akeh. Ya. Amin. Ini aku malah bangga karo awakku ngene iki. Kok iso? Malah dedekku kurang to. Aku malah simbol kekayaan. Kok iso? Hemat pangkal kaya ya aku iki. Lah Hemat. misal iki kaya Dek Winong, Dek Umi. Iki lak yo menungso lumrah. Aduh, maksudnya dedeke lumrah. Menungso ora. Iki Ya menungso kowe demit ora ya. ora. Nek gawe seragam mesti 2,5 meter kuwi. Lah aku 0,5 meter cukup. Lah hemat. Akhirnya hemat dadi kaya, hemat pangkal kaya. Nyatane kok ya kaya tenan. Gak. OTW. PW menuju amin ya rabbal alamin. Ya. Amin. Ya semoga-moga iso. Tetep berproses to Pak Yoyo. Ya, iso nulat iso nyonto karo Bu Kondang Sutrisno ngono ya. Nggih, amin. Ugi ngatur